Tari selendang ikuti irama berputar-putar. Menari tari selendang ikuti irama berputar-putar. La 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 la. Ini tari selendang. La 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 la. Ini tari selendang. Anyar iki. Yo yo yo. Yo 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 yo. Andes. Ya dimu Des. Astagfirullahalazim. Tambah nih Mas. Terima kasih. Terima kasih, terima kasih. Sarang hoi. Wis rasa gameli, rasa gameli. Wis rasa wae lah.
Kakak Gameli. Wis bubar ya bubar. Bubar lah. Wis Kakak Gameli. Ki Wiyogora dinai Bubar lah. bubar. Radinai tombok lah. Wis ramot, Des. Piye. Iki wong tuweke weruh duit biru langsung ngono. Awange iki. Piye? Tuweke. Ampun Pak Bos, ayo aja. Ayo salam semen. J. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam. Alhamdulillah, Met. J. Awak dhewe kesusu jaluk ngapura karo kene, Karo Bos. sapa? Karo Panji Anom ki jaluk pangapura karo Ah. Awuyo ning kono. Iya. Biar malah nyocok lampah. Heeh, Dadi nyocok. wong kentir kok ngene iki. Ora apa-apa. Ning jalan, ayo, ayo. Oh iya iya. Iki ngopeni. Ayo. Anu nek kaya dhewe ora aman. Lah Iya. Heeh, nggih. Thank you. Mohon ngapunten kagem penonton sedaya. Nggih, sekarang ya pripun jenenge wong. Lah piye? Rezeki duwe yo ngene iki wae. Sawilang mau untumu ora gugas ro bis. Alah, kowe kocrok kok. Piye? Iki paling. Lah kok diboncenge kok. Lah ra ngono, ra ngono. Lah piye? Iki paling wong kocok nek ngepit iki. Bu. Lah kok iso? Aku ana wong gawa pitik kok malah silite nyecrot ning kene to. Wis ale pitik. Lah kowe bater-bater. Lho piye? Kodok polisi kok. Ngono. Polisine mikir. Alon-alon. Mas alon-alon siapa? Loh, tapi tak copot untune apa? Ngono. Aja Pak, aku lah yo ngono. J. Ya, wis. Acarane nopo? Sopit. Sopet sing sopet sapa? Sapa mo? Hah? Oh, sama sing sopit. Niki. Niki wedok met. Oh, kene ayo. Ah, Iki. nggih, niki. Oh, alon. Alon. Alon ditutup nggo niki mawon, Bang. Men mboten Aja iki Ya, wis Bro. sembuh. aku mbiyen yang nggo kok ngene, Met. Mosok Basa pas supit. Heeh. Aku bapakku tak kon tuku sing semene, Heeh. malah nggo ceting. mage geden berarti. Berarti gak boleh medon ngono. Iya ora gobal-gabal. J. Nam Adike samanya siapa? Iki Mike. Hah? Rafin, iki karo ngene mati loro. Davin. J. Gavin. Kelas pinten? Kelas pinten? Kelas 3. Kelas 3. Oh. Besok cita-citane dadi apa, Dik? Lho, kok embuh? Dadi apa? Cita kok Des? embuh. Rada angel iki. Dadi apa? Embuh. Embuh. Aja tak Aja. sing genah cita-citane dadi apa? Lah, Lah, iki tak baleni ae. 20.000 dadi apa? Ayo. Tenan ora? Lah iki. nantang malah Iki kok. nek dhewe Kowe engko tekor kowe engko. ngene. Yo. Kowe wis nyawer durung? Wis nyawer durung? Urung. Ya Nyawer wis. sik engko oleh Kok Adik. sawer sik oleh kono njaluk 50 tani 20. Heeh. Lah, ya cita-citane dadi apa? Langsung aja. Lah, ya wis. Duh. Kamu itu Kamu gimana? itu pas- polisi, tentara, Atau gimana? Oh, manut. oh manut. Angel iki angel wis met. Nah, iya apa kok? Manut, Bu, jare. Hah? Oh, dadi pawang. Dadi pawang. Iki pawang. Seperti Oh, kepiye? iki ra payu tuwek Oh, lah iya. Aja ngecek kowe ya. Aja. Seperti aja dadi pawang udan. Lah, napa? Nalika udane teko. Ayo, Yo. saiki ya jaluk lagu apa kon apa? Heeh. Manut. Apa joget? Joget ya. Tapi pun mantun itune enuke kowe. Apanya, Mana? Des? Apa nih? Maksudnya tombol apa? Tombol on off. On off pun mantun. Sudah mantun. Delok. Ada ana dokter itu nang nek mlecet iki. Iya, Ana dokter eksploitasi itu. Lah ya aman toh? Aman. Wingi Sudah, pripun- sudah bisa bal-balan. Udah. Lah enggak gendelen. Aku rong dino tak ge badminton gendelen. Lah kowe pecicilan kok. Ngono aku. Des. Bali tak cekeli ngene. Gendelen itu apa? Gendelen itu sebuah
itu gonuknya itu melentung. Takon to. Iki ra Nu dosa. sapa? Iki ra dosa, Dek. Iya, ora dosa. Ana dokter. Ana takon kok. Ana takon. What is gendelen in medicine? Itu is gendelan melentung. Melentung sisih. Bentuk CC atau di pelentungan. Ah, Ya. gitu. Kalau itu wet langsung tempel ke watu panas tep. Mari. Mari tambah klonyot. Ya, J, Iya. mau lagu Iya. napa? Lagu atau gimana? Lagu. Riko joget toh. Joget. Mari, tenang Digandrung saja. Mas Andes. Di sini ada dokter. Nanti kalau Melentung disuntik. suntik, nanti tambah melendung lagi. Ayo, lagu. Ya. Mau minta lagu atau sing ngetren? Jaluk apa? Terserah. Ya Oh, wis. terserah. DJ joget kono met. Sing lagune biasa, iki Piye? request Sing apa? ning kono. Jaluk idul jare. Idul apa? Idul kaya apa? Biasa. Ambok lor kalau lor. Ora iso. Kene kowe sing nyanyi ya. Heeh. Iki tak bantune aku. Ya Allah, lindungi Gavi. Amin. Ya Allah, sembuhkan Gavi. Amin. Ya Allah, garihatkan Gavi. Amin. Biar sembuh dadi gede. Ora iso mlaku alon-alon. Mergane kok gesek rono rene. Nek wong supit peloro rasane. Coba itu yen dadi wong lanang kiye. Aku lanang kowe wedok. Plaku-plaku malah weruh kodhok. Plaku-plaku ana wong wedok. Rodok jumbut kelebon kodhok. Aduh. Aja pekengekan Bu, mlebon kodhok, Mas. Ayo. Yo wis, langsung wae yo. Nah. Sabar Des, lagi juga nada dasar. Yuk. Ki. Ya. Nah. Gigiku idul kae apa manopala dewa pakanane apa onde Jawa ayo para kanca taatne agama ben uripe
songo penarine. Yo ulangi yo. Opo. Iki arep jadilan apa udur? Saiki. Pada hari Minggu ku turut ayah ke kota, naik ke delman istimewa, ku duduk di muka, duduk di Samping Pak Kusir yang sedang bekerja sampai bawah. mengendali kuda supaya baik jalannya. Serasa kuda. Enam empat JJ apa titik apa dia apa titik apa gitu apa titik apa JJ enam empat JJ apa titik apa dia apa titik apa titik apa titik apa Le, Ah. wong yen lagi gandrung ora peduli mledhos sing gunung. Wong yen lagi naksir ora peduli yen perang kulit. Senajan lagi bokeh direwangi dada-dada. Jarene wis jodoh apa-apa suwe wong loro. Wong yen lagi dominan ora peduli dunia kiamat. Wong yen lagi nyenengi ora
Pas iki wau. Ya kowe salto, sabar Andes.
Kayak durasi. Sinta. Sinta Innova. Sinta Tore. Siroma koyo ingsun timbali. Siroma koyo ingsun timbali. Timbalono mapoyo Raden Janaka. Raden Janaka. Dasar bagus keporo nyoto. Raden Janaka dasar bagus keporo nyoto. Dasar sakti jago dewa. Sampun aku Pinggir karono. Woi. Yuk, yuk, yuk. Pawangnya papat. 5. Oh, lima. Kasih jalan. Dikasih jalan, Dik. Bilang apa Mas Giti? Matur. Dadi ya, Des. Des. Wes kebalik kali jambe Ades. kono. Dadi ya, Des.